Ayo lekas membul. Belarai sumetan nih lo, kulon lo. Le kok ora disentor le? Le yo. Disentor apa ora yo? Oleh disentor kok nang mercone kae kok. Le yo Pak, mungkin dak keceploan kae engko kae. Yo, semangat, lekas. Ayo, membol dur. Wah, dur. Awale. Hah? Loh. Lor mati, wong. Kale nyeblok nang ngisor. Kale nyeblok nang ngisor kontrole kene kok. Mati sito kok, sing sito mati lho. Lur mati yo. Ndak mrene.